Mbak Elisa kali Mbak Tatin jumeneng. Nah, disepoti. Sehat? Alhamdulillah. Sing pertama paling utama kuwi sehat. Nek awake wis sehat yo bar kuwi iso nyambut gawe, iso nglipur warga kabeh masyarakat sing antu-antu. Lah ngono ta? Nggih. Sowan kula wonten mriki kalih Mbak Tatin Titot. Majeng mriko. Kon ngopo? Yo ketemu adine. Iya. Ketemu haru-haru. Adine apa anake nek sarane? Lah, putune. Arep milih anak Putu padahal aku Mbak. Aku masih belum tua ya. Selamat malam Mas Gading, Mas Gadang. Selamat malam. Lama tak jumpa ya. Iya, lama tak jumpa. Sami sehat toh? Alhamdulillah sami sehat. Mas Gading sehat toh Mas? Sehat. Aja mutah-mutahne ya. Boten purun nadai wa. Aku nadai aja kuwine. Apane? Ya liyane lah. Mbak tenang no pikirmu ning kene ora bakal muntah-muntah. Ngapa? Sebabe apa? Suguhan lho sakmene kae. Wah. Lho. Luar biasa. Ya, ini. angin masuk angin. Matur sembah nuwun PKWL menika Pak Suroso, Pak Kino, lan sedaya mawon sing sudah membuat persiapan sedemikian rupa lan sedaya warga ingkang sampun caket merapat wonten mriki. Nggih, makempal. Makin pluk, makin nglumpuk wonten mriki. Wonten meneh. Menika luar biasa acaranipun tidak dinyono-nyono, terjadi betul diangen-angen setahun kepengker. Iya, kepengker. Nggih. Nah, kepengker menika kula nggih sowan mriki kek nek mboten kelentu wonten mrika nggih sebelah mrika. Sing biyen nyabrang rono. Nyabrang mrika. Saiki nyabrang rene. Niki nyabrang mrene. Sama saja. Sami mawon. Nggih, suguhane padha okehe. Padha okehe. Pokoke ora sumelang nganti perutnya sakit mergo kelaparan tidak usah. Tidak akan mungkin matur sembah bingung le arep sing dimaem sing endi sih. Lah mau sing ngerebab sambat aku ngledeng. Ono panganan ora nagih aku, ono panganan. Wis dinai gedang goreng sak nampan. Oh. Tenang wae. Ana iki mono ten rano warke ya. Tak to? Kudune sing dijuluki Bakur Brand ki kudune kowe. Kudu aku sing cara lanang. Kowe iki cara wedoke iki cara lanange. Sing bagus sing nomor 1. Awak dhewe ngucapke Mbak Sugeng selamat waduh. Sela Susu Jawa napa Indonesia nggih? Jawa nggih? Oh, Jawa. Jawa kok gelungan gayamu bahasa Indonesia so Jakarta kamu. Omong wae. Iya. Kowe sing omong Jawa, nah. Kamu yang Indonesia. Ya kan aku. Kamu orang Sentolo mau coro Jakarta boleh. Tapi kan ada Pak Gino nih Jakarta. Sentolo kan juga Indonesia. Oh ya, aku Jawa, kamu Indonesia. Aku coro Jawa, kamu nyelameti coro Indonesia, tapi nggak boleh medok ya. Ya, yang bagus gitu. Ya kowe aja medok. Ayo. Ya, sabar, jangan dihayu-hayu dulu. Ngaturaken. Alah, wis medok ngatur Apik. apa?
Sugeng ambal warso kaping kalih untuk PKWL luar biasa. Mugi-mugi sedanten paringi sayuk rukun anggenipun pasederekan selawase. Wis wangun ra Jawaku. Wangun, Kandhane yo. Kowe cara Indonesia yuk yang bagus. Piye? Cara Indonesia ini biar translator Ya. gitu. Cara ngimbungan wae ya. Ya coba. Selamat ulang tahun kagem PKW. Kagem itu Kagem, apa? Kagem. Yo. Bahasa Indonesia kok ono Ya, kagem. campur apa-apa tau Jangan. Jar? Tahu, Kan aku eh. cara ngimbungan. Oh iya. Cara Selamat Indonesia. ulang tahun buat PKWL yang kedua. Semoga semakin solid, semoga tambah rukun, semoga semakin banyak yang ikut bergabung dengan grup kita PKWL ya. Ya. Semoga selalu senantiasa dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Tetap kan nggih, Pak. Tetap memberi rezeki pada kita ya, Pak. Sing penting dongane sedaya PKWL paringi sehat, Sehat. paringi rezeki lancar. Selalu cinta sama warga laras. Warga laras Ya. matur simbanon pun diopeni, dirangkul. Dirangkul. Sama Mas Kadang, Mas Kading selalu dikasih support untuk bisa pentas. Iya, Ya, bener. wong iki cetok tahun ngajeng wis dicoba Coret. dhewe ya, wis Tanggalnya dicoret. tanggal 1. Tanggal pinten mau Mas Kadang? Setunggal. Setunggal November 2025. Gleleng rawi wis tekan November 2025 wis ana coretan lho dhewe. Menamu wis tak coret kedua. Wis aman tak tulis PKWL wonten Sedayu. Ha. Nggonamu wis durung? Oh, iki sing arep pelanggaran iki. Ya ora arti sesuk nek mbok menawa kan aku untuk tahun ke depan aku mau program. Jadi Program apa? Program ya Oh, mau itulah. meteng kamu. Apa? Mau meteng. Meteng nih apa? Itu. Iya, enggak tahu lah. Mau program punya tambahan. Siapa tahu kamu juga menikah? Oh ya siapa tahu ya. Iya. Ya itu bukan alasan kamu cuma dari Sentolo tekan Sedayu sepiro yo. Ora adoh yo. Nek kowe meteng oh sangang sasi ra apa-apa wis tekan Sedayu. Kok nek brojol nang kono? Oh ya kok direwangi kok. Nggih pokoknya sing bagus sehat sedayanipun. Mugi Nggih. untuk tahun-tahun kedepannya juga kita semakin solid Ya. dan kita diberikan umur yang panjang, Nggih. kesehatan, jadi bisa tetap nguri-uri kabudayaan. Nggih. Mas Kading, Mas Kadang, Nggih. mohon izin boleh kita panggil ke atas mungkin PKWL siapa yang mau di ini patah ayo yang Ya. dikersake bisa naik ke atas mau menawa. Ingkang kagungan dalem Bapak Suroso kalian Ya. Pak Gino niku. Oh nggih. Nggih. Mas Rosa Pak Dino boleh naik ke atas panggung. Tadi kan versi awal wayangan, ini versi libuan ya. Mangga. King nopo? Sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak. Pak Dino. Mas Rosa. Sugeng dalu Mbak Elesia. Luar biasa, terima kasih sekali kita diboyong sampai Jepara. Meniko desane namanya Kelet. Kelet Keling. Kelet Bengkok. Bengkok Keling, Kelet Jepara. Keling Jepara. Wah. Geng. Matur suwun saged sowan ke sini lagi Pak Suroso. Mbok menawi ada pangandikan dan bagaimana perasaannya ini ada ulang tahun PKWL yang kedua. Mas Kadang-kadang WL niki sindene mboten nonton sing izin. Niki sedaya berangkat Kombelit sedoyo. kompelit. Oke, yang jelas kita dari PKW Klasik, terutama saya sendiri mewakili untuk PKW Klasik, sangat senang dan bahagia sekali dengan diboyong ke sini. Kompak untuk sini-sininya masih lengkap 10. Itu yang selalu kita nantikan untuk selamanya, tetap harus kompak solid untuk selamanya. Amin. Betul. Dan juga di sini saya juga terima kasih banyak dengan Pak Suroso Dewa Putra, ini luar biasa supportnya
untuk di PKW Klasik ini beliau semuanya sampai kayak begini semuanya, dan benar-benar rasa terharu saya itu, bener ya. Terima kasih banyak ya Pak Suroso, sekali Ibu Sutari, semoga ini semua bisa berkah menjadikan amal ibadah. Ini soal bisa buat amal kita di akhirat. Insya Allah rezeki dilancarkan semuanya ya. Yang penting bagas warasan, panjang umur. Amin. Dan juga ini terutama untuk anakku Ki Gading Pawul Kirisno Saputra, juga anak Mas Ki Gadang Prasetyo, ya tetap semangat belajar terus dan belajar. Misalkan ada yang kritik yang enggak ya kita istilahnya bisa membangun, kita ambil untuk maju ke depan ya, pokoknya itu ya. Jangan istilahnya kita udah laris langsung kita bangga, enggak boleh. Tetap kita menunduk seperti kayak padi yang udah tua ya, itu tetap merendah diri. Dan juga ingat itu ya pesan dari almarhum Bapak Ki Seno Nugroho, tetap mengayomin keluarga, penabuh, semua kru itu semuanya adalah keluarga. Tanpa beliau sebagai pemimpin tidak akan bisa berbuat apa-apa. Itu semua hanya bekerja sama. Dengan bekerja sama ini semuanya akan bisa maju untuk melangkah ke depannya lebih jaya, sukses. Itu pesan dari Pak D ya. Untuk Pak Suroso pilih aturake monggo. Kula niki diredek kok. Alah biasa mawon aku diredek. Redek Pak Suroso. Ki nopo Pak? Biasa mawon. Redek napa Pak? Cobi diijolke Mbak Tati sing sebelah kono nek Mbak Ijol, Ada beda lah ya. Nggih. Terus sing redek mboten? Niki keringetan sedanten. Alah. Saya kayane. Niki dereng kula demuk lho Pak, nek kula demuk tambah keringetan mengke. Walah malah diredek kan iki. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh dumateng para pamirsa ingkang saking Blingking Kelet pundi kemawon ingkang sampun nyengkuyung ulang tahun PWKL ingkang kaping kalih. Mugi-mugi terlaksana pentas menika mangke saged lancar, slamet, mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa nggih. Berarti warga Laras menika sampun kaping kalih anggenipun rawuh wonten griya kula. Alhamdulillah. Mugi-mugi mangke tahun-tahun ingkang badhe dateng saged nimbali malih. Insyaallah. Mugi-mugi Gusti tansah berkahi. Kula terkesan kalih niku putu kula niki persis putu kula niki. Sik pundi? Mbak Ateng niki Oh, persis. Mbak Ateng. Iki anakku Pak. Anakku. Persis cucu saya ini yang nari tadi ini yang anu sisil ini. Oh, nggih nggih nggih. Waktu yang tahun kemarin tuh nggak ikut rawuh. Ya. Nah, niki keleresan sedaya saged kompak, warga Laras saged kompak. Kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya warga Laras. Anggenipun sami guyub rukun saged rawuh wonten ing Jepara senajan tebih kirang langkung 7 jam nggih. 7 jam perjalanan kula wau Jakarta mriki. Mugi-mugi benjang kula saged sowan wonten Sedayu. Amin. Nggih, kula mangke nyuwun pramen Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Iki Dola lho Mas Mas Sol. Solikin nggih menika Roro Jonggrang. Roro Jonggrang nggih. Niki pun kula pajeri niki. Mas Solikin. Aja sumelang Mas Sol. Aja sumelang napa satu. Sampun, Pak. Nggih, Pundi Pak? wonten niki mangke. Oh ya andang kundang pundi nggih mangke. Nggih matur suwun nggih Pak Suroso. Anu menawi ajeng dados putune panjenengan wonten formulire mboten? Kula nggih pengen. Harus melamar to. Nggih, melamar dados putu kula niku Mas anu Banteng niki nggih. Nggih. Ning cucu kula niku nembe SMP kelas tunggal. Oh nggih. Nah, Mbak Anting kan pun S2. S2 lulus nggih. Mbak Elisa mun doktor niki. Wah, nggih pengen Alhamdulillah. OTW nggih. Tepuk tangan semuanya. Sembah nuwun, dereng. Nggih, sekali lagi terima kasih semuanya. Semoga Mas Gadang, Mas Gading kedepannya seperti Ki Seno Nugroho. Amin. Terima kasih. Nah, ini begini Mbak Elisa, untuk ulang tahun yang ketiga nanti kan kita PKW kan di Sedayu. Ya. Mudah-mudahan untuk ulang tahun lagi yang keempat, mudah-mudahan kesini lagi. Ini Pak Suroso baru membangun joglo yang di samping rumahnya dengan ukuran 10-12. Jadi nanti udah tidak pakai Ya.
tenda lagi. Kita doakan saja semoga diberikan rezeki yang lancar, insya Allah apa yang digayuh cita-citakan Pak Suroso bisa terkabulkan, dan juga kita bisa membahagiakan kita semuanya untuk keluarga warga Laras. Insya Allah dengan kita lestarikan ini supaya budaya tetap lestari ya, budaya daerah Adiluhung, warisan leluhur kita, kalau bukan kita siapa lagi. Insya Allah dengan kita lestari bersama, budaya akan terjaga kelestariannya. Syukur-syukur bisa ngerembok ke Anjayeng Bawono. Luar biasa. Sebelum turun Pak Gino ini harus nyanyi bersama dulu yang gayang ya. Iya, berempat kita nyanyi yang gayang yang gampang. Bisa bersama-sama. Iya, joget nggak apa-apa Pak Suroso, bebas Joget aja. Pak, saya buatan nyanyi. Nggih. Ya. Tayuban. Tayuban dong, nggih. Siap. Apa Pak adone Tayuban? Pas Nawi. Gubuk asmara. 8-10 ya. Loro asmara napa gubuk asmara? Rais. Oh, urung iso bekas apa biasa mawon. Boten seket nayup. Sri Huning apa-apa. Ya Sri Uning. Sriuning ya. Bisa ditayubkan. Sriuning bisa. Sriuning yang ditayubke. Tayup. Mas Wahyu. Yang menembang Pak. Waduh, aku. Oh, nanti kita gantian ya, Tapi dua-dua. aku harus ngetek ya. Saya nggak bisa. Oh iya Betul, siap. betul. Kita nanti sama kita yang penting joget aja. Ya. Sama? Sama doa. Elisa, tidak boleh. Aku bilang doa. Monggo Mbak Tatin. Kula mriki mawon panjenengan pengen ndak mlayu. Jangan tengah. Nek boten kula cegati pengen jenengan mlayu. Mboten siap. Mboten. Pun kula tawisi kok. Wes aku untung tak ngerti Ora kono katon biasanya. ke kamera, ora katon, ora katon, ora katon. Lagi mesti kalih kula. Penyutingnya Mas Dodo sampai bingung nih kok, gambarnya teng pundi ngoten. Kok ndak mlayu kok. Tak cegat kene. Lari ngeten kan kepanggih ketinggal. Langsung nggih. Celok mawon. Nggih. Sri Huning mesti ketuban labuh tresna lan sebaya batin marang Raden Wiratmaya kang bos prasetya Ananda Brambi.
ning mesti kan bubar lamun tresno kang sapaya pati marang Raden Wiratmaya putra desa ananku nanti bakate masuk Seriuning datan grahita terus senajan wekasanira monggo ingkang badhe request pados di mawon kesarupinya. Masih ada segepok loh teman-teman. Wow. Jangan sampai kendor. Jangan sampai kendor. Monggo kersa. Matur suwun nggih Pak Dino. Matur suwun Pak Suroso luar biasa menika. Sampun. Mangke malih. Iki lho ana utang lho Mbak, Oke. utang tadi udah di DP. Siap. Ya, tadi Pak Gino juga request sambung wanci dalu nggih Pak Gino. Nggih, mangke dipun pinangkani. Monggo Mas Gading rencana gimana ini? Mau apa siapa yang kita tampilkan gemuga? Wayahe Bapak Suroso mungkin maju. Wayahipun Bapak Suroso nggih. Nggih. Sinten menika sinten singkat Bapak? mau wis digodani Mbak Anting lah Mbak Sing nggih. Mbak Anting mureng-mureng itu. Tapi murang-murang Anting, kamu Ayo, mau Teh. maju atau enggak? Hah? Kamu loh, secara gratis Ayo, mau maju. jadi payah, aku aja mau daftar loh. maju kok dicokot Mas Bimo Ya. maju kok dicokot Mas Bimo Ya. Watak. Awal. Maju. Yo, ayo Mbak. Ya, dikancani Mbak Agnes. Mas. Mas Sanggup. Yuk, sekalian. Rangiro sepelaku rangiro, rangiro sepelaku rangiro yang berpadu tiara naik terlewono rasaku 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 kaya wong bingung. Sugeng dalu Mas Gading, Mas Gadang, Mbak Limbo, Mbak Cange. Sugeng dalu Mbak Sehat? Alhamdulillah. Tasih semangat ya. oh semangat Jangan sampai kendor. Alhamdulillah. Napa? Ya alhamdulillah nek semangat Apa sehat alhamdulillah? tanpa kendor nopo lah ya alhamdulillah toh. Sebuah rezeki toh. Orang meng hari ini kan tidak hanya bertabur sawer. Apa? nah, terus Ayo bertabur bintang ono Mas Gading, ono Mas Gadang, ono Ono sing Nisa, ono ngedram. Warga Laras.
kabeh. Bintang kabeh neng kene. Iya. Bintang Kejora. Nggih, alhamdulillah menika saged nderek sowan wonten ing Kelet. Bengkok, kelet. Bengkok kelet keling. Kelet. Apa kok iki? Bengkok kelet keling. Bengkok, kelet, keling. Bengkok apa bengkok? Bengkok. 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 Bengkok, kelet. kelet. Kelet dulu. Oh, kelet sih. Bengkok, kelet, keling. Jepara. Jepara. Jeporo. Kok Kamu baru sekali ini kan ke sini? Ye, saya Nah, baru kamu di pertama kali Arep-Arep. di sini. Iya. Lancar perjalanan. Alhamdulillah. Nggih. Lancar sekali. Nggih, ngucapke selamat. Selamat untuk warga Keling. Sama. Piye to? selamat opo kok muni selamat? Salah biasanya warga. Selamat warga Keling apa? Ya warga Keling ya didoakan ya. Iya toh. Selamat untuk PKWL. Semoga selalu kompak. Amin toh. Amin. Ya ono. Ngene ndonga. Terus akarepe Yo penonton. yo nesu ae. Nggih, semoga PKWL selalu kompak, berjaya, terus selalu apa ya? Selalu ada di hati kami. Waduh. Tepuk tangan Pak Gino ora malah foto. Alhamdulillah. Kino lagi live, Oh. Galuh, iya. Lagi Nggih, terima terima kasih. dan getak penonton nggih. Oh nggih, heeh. Ah. Nggih, matur nuwun untuk juga Pak Suroso ya. Oke, sebagai tuan rumah matur Ya. nuwun Pak, sampun. Wah, Berikan meriah tempat yang sekali. layak. Oh iya, meriah sekali. Saya sangat Datang bahagia tadi sekali. sudah disambut dengan jengkol dan pete. Ya, kamu Jadi makan ya. jangan sampai apa namanya ya? Jangan Pokoknya malam ini dewe ambu-ambunan. aku ramangan no dadine. Padahal enak banget. Ada yang kadang doyan. Pak, Gino. PT. Oh, Lestari Inje. Yang ada di Hongkong Mbak Ami minta Lestari. Alhamdulillah. Ya, matur sembah nuwun. Oh, sebangane kok enak ngene. Oh, Obat. wes Elisa, aku kan ngene iki kan dites terus dadi full. Ternyata masih luwih parah timbang aku ya. Parah weruh duit langsung tong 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 tong. Lah iya sapa wae kok. Alhamdulillah menika tadi minta Lestari dari Mbak Ami Hongkong. Oke. Alhamdulillah tadi juga sudah ada beberapa yang masuk nggih. Mas ya. Nggih. Ya, tadi di IG saya juga masuk DM. Sinden sini namanya Mbak Lucy Probo. Itu Oh, nggih. minta ampun. Oh, kenal kamu? Temenan? Kawan? Oh, anake tadi Oh, minta pacar. jenang gula dikirim Ampun. buat anake gitu. Oke. Wow, sampun wonten saking Bu Sri Sulastri PKWL dari Kalimantan ugi nyuwun kadung tresna dipersembahkan untuk seluruh anggota PKWL Klasik dimanapun berada. Terus dari Pak Heri yang di Bali Ya. ugi request tetembangan tembang kangen Mbak Agnesia duet kalih Mbak Oriza nggih samangke dipun caosi sedaya dipun ratani. Nggih, dipinangkani. Yang mana dulu? Ayo. Oh ini yang sudah di depan mata terpampang kes. Lestari. Nggih. Lestari ya. Lestari sekali. Lestari. Sing nembang sapa khusus Khusus. Mbak Agnes. Yuk, sik maju karo Anteng yuk karo Loh, Anteng. aku mau jane arep duet. Duet apa? Bu, Pak Gino nggih, Pak nggih. Oh, dari Ibu Menik Taiwan. Duet kali sinten? Mas Gade. Oh, Mas Gade. Duet loh Mas Gade. Apaan? Mas Gade. Ini dari Taiwan. Lagunya menapa, Pak? Ada request dari Taiwan. Iya. Mas Gading diminta duet sama Mbak Anting. Nggih, Lagunya Oke, lagunya apa? Lamunan. Lamunan ki lagu apa? Google sik googling ya ngrungokke YouTube. Harus dipinangkani menika spesial. Pakai telur 2. Nggih. Martabak. Kelel. Kelur. Berarti Mbak Agnes menembang kita duduk. Iya. Kok duduk. Lah ini sebagai apa? Ya penari latar. Kalau kita disuruh nemenin ya harus dapat bagiannya. Oh iya nanti tak bagi rata ya nyelawe nggak apa-apa Ya, siap. nyelawe Oke. ya. Nggih. Nyelawe setengah.
Ya ya Lestari dulu kan. Nggih menika sekeng napa Kang Mas? Kang Mas Gungke. Kang Mas.
Matur sembah nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Pak Gino, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki. Berkah barokah Pak Gino. Iya, Bapak. Awak dhewe iki mau tugasnya dari tukang senggak aja dapat segini ya. Lah iya, Pak. Lumayan tukang senggak. Hae. Hae, hae. 200. Bejane sik isih ngadeg. Iya. Sik lungguh ya wis. Ya Dene wis. Apa? Saya nunggu ya mengkon. dikandani Makasih ya. ngeyel iki ngono kuwi nek dikandani ngeyel ya. Megari hae lho. Mbak Agnes makasih. Terima kasih. Ya, kita lanjutkan. Nanti dilanjut Oh, lagi. ya. Nggih. Mbak Anteng, iki minangkani Mas Gading, Mas Gadang tadi permintaannya lamunan. Lamunan. Duetnya mau diwakilin siapa? Ayo, boleh kalau enggak Mas Gading, apa sama saya, apa sama ini yang cowok-cowok siapa kira-kira? Ayo, ngerjai sapa oleh. Sing ngedram. Wah, Ya Allah. Mas Bimo Aris. Mas. Oh, lah ayo Aris ya. Lamunan. Ayo lamunan ya tengah kene. Walah. Ora Kalau apa walah. sumribet angin ratri. Ayo. Iso ayo. Lamunan bersama Anting Lambangsih Mas Bimo Aris. Iki ora romantis malah gelut. Emang kamu kemarin tadi itu jejer siapa pas di bis? Saya sendiri. Oh, nggak ada yang nemenin? Oh, ndak ada. Oh, gitu. Iya Mas dong. Bimo Aris juga sendiri, nggak jejer? Enggak. Oke, monggo Mas Bimo Aris di tengah-tengah boleh. Nah, ini Mas Bimo Aris. Iya ya, kena iki lho. Ojo gelut, tenang. Nggih. Nggih. Dinyalake sik. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu. Saya suaranya kok Apik ngono. suaramu kok apik. Suarane kok apik. Burung sabar. Cek. Yang ini aja lah, Nek. Nah, wes coba. Cek. Nah, Ceken. Cek. Nah. Padha wae iki. Dasare suarane elek, Mas. Oke. Kita persembahkan lagu lamunan monggo Mbak Anting dan Mas Bimo Aris. Golek apa? Notasi. Catetan. Catetan. Ayo. Lamunan. Apik iki. Iki mesti apik iki. Apik. Seneng aku nek ndelok, seneng aku. Ting apa ya, Ting? Ora apa-apa. Ayo Kang Mas. Siap. Siap. Ayo. Setyo ngajan kae ati angen-angenku mlawung suwung ing wangi sepi tansah ngranti tekamu doyai. Samudra pasangkan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Cahyane bulan keselunar hadir kawani ati sliramu kang dadi lamunan.
sliramu sayang. Cahya timbulkan sebenar hati kalang ati sliramu kang dadi lamunan. Bina samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Cahya timbulkan sebenar hati sliramu kang dadi lamunan. Hati sliramu kang dadi Sampun Mas Gading, Mas Gadang. Ngapunten nggih. Mboten ngerti lagune iku lho. Apik tenan nah, luar biasa. Istimewa. Dan istimewa. Besok kapan-kapan kon nyanyi dhewe. Yes. Yes. Wis yo. Mau iso ana pemundutan apa ora to? Isih akeh ya. Sukeh. Iso ana kok toprak. Ketoprak. Nah, iki Prahmen. Prahmen. Mas Solikin bersama Mbak Tatin. Wah, gayeng nek iki. Tenan. Roro Jonggrang Engko kudu nganu ya. Kudu apa jenenge mendalami. Mas Solikin dadi Bandung. Mbak Tatin dadi apa? Watu. Apa dadi apa? Dadi reca. Ah iya, ya dadi watu mau yuk, kayak yuk. Yo. Para miyarsa, saking para miyarsa menika ketoprak somai batagor. Siarke sik lagi. Saking Siarke no. para pamirsa menika pagelaran ketoprak batagor somai ingkang Ketoprak apa? batagor somai. Batagor somai. Maksudnya piye? Pengen aku agian Panganan ketoprak. ketoprak Panganan. Paguyuban kanthi asma Nyangga Dosa. Ingkang kadhapuk dados Bandung menika Raden Haryo Solikin. Ingkang dados Jonggrang Roro Jonggrang menika nggih Pitot Kalian wonten embanipun nggih. Mbakipun Embanipun Bu Prastiwi. Bu Pras Nyonya Prastiwi. Ayo. monggo. Yo Yo. yuk. Cek Jogja. Piyo? Das pundi Gusti Putri? Iki kahanane kok dadi kaya ngene kok kabeh do ampur adol iki gek kepiye to yo? Alah yo. Lah pripun to? Ning negarane awak dhewe kuwi lho yo. Oh, negarane awake dhewe pripun? Hancur lebur. Oh, lah rak mbok ben. Wis dibeleh wae mbane dibeleh wae. Aja. Iki mau ngerti-ngerti di. Kaya ora mesake karo aku Dapuk. to yo. Iki anane nang kene saiki menggari aku karo kowe lho yo. Oh, ngoten Gusti Putri. Lah kabeh wis do sirna margalayu. Kabeh lho yo. Alah yo arep apa
apa ya kok guyu? Nangis. Oh nangis. Akhirnya kok Aku mau bandune tidak. teko kowe malah ngopo? Oh, aku metu saiki. Metu saiki. Metu karepmu ora karepmu. Jonggrang. Jonggrang. Sapa kowe? Kenal ke? Sapa? Bandung Lautan Api. Bandung Lautan Api. Bandung Lautan Api. Kok sik ta? Kowe kok dadi teko-teko rene iki ngapa? Dong, Aku Bandung. arep ketemu kowe. Iki sapa? Mbok sing gagah. Iki kurang gagah. Kurang gagah. Iki sapa iki? Aku Dewi Kok Persik. cilik? Lho. Dewi Persik kok cendik. Ya wis ben sesuk didudut tak ya. Dewi Persik gembos ki kuwi. Omongno karo kanjengmu. Omong dhewe ndek lambe kok ngono aku. Apik kok kaya ngono kuwi. Apik. Ya wis tak omong dhewe. Ya, Kurang ajar kowe. ben. Jonggrang. Kok sik lo Bandung? Kepiye? Kowe ngapa kok ana lanyo-lanyo wani mara nang kene? Aku rak wis iso bedah nggonamu. Apa? Bedah apa? Anu, negaramu, Jonggrang. Mula iki tak parani arep tak jupuk mustoken apa ya? Mustikaning negara. Ya kuwi kowe, Jonggrang. Maksudnya? Meneng. Hei, Hei, piye? maksudnya piye? Kae ora dong maksudnya. Maksude jenengan iku ajeng dirabi. Nah, kuwi bener. Dirabi biyo? Nggih. Ah nggih, wonten ngeten nggih ditampa. Anane kaya ngene. Gelem ora? Pak Suroso yang golek ke incon kaya sing kaya ngene lho. Iki apik engko suwe-suwe apik. Kok iso suwe apik? Emangnya kok iso dadi berubah? So, warna-warna. Warna-warna. Oh, Contone? arep pengen dadi apa kowe? Ibarat umpamane kowe iki panggung, Aku panggung? aku tendane, atau yu. Kok iyo sapa? Iki Mbak Yu, Oh iya, oh bener. kok iki mambu apa ya? Enak tenan iki. Mambu bakmi. Jaluk kene le. Dalang kok ngopeni pawon. Ben dimasak engko le mangan. Mambu ya pisan. Kuwi yen tak ibaratke panggung kaya ngono kuwi. Dadi aku ning dhuwurmu. Nek aku dadi kapal. Aku dadi anu banyu. Oh ya. Dadi aku ning isormu. Ora apa-apa malah mat. Mat. Kepiye Jonggrang? Gelem ya? Kok sik to Bandung? Piye? Kowe kok dadi arep dadi bojoku? Kuwi perkarane ana pirang perkara. Iki ora ana perkara apa-apa. Wong kowe sing mateni sedulurku kabeh kok kowe arep dadi bojoku iki terus piye? Lah, mula kuwi gandeng sedulurmu wis do mati kabeh rak kowe ora ana sing ngopeni. Mula tak openi Jonggrang. Kok sik to? Nek jenenge wong kok sik to? Nek jenenge wong tresna kuwi, Piye? kudune nek kowe wong wis mateni sedulurku kabeh lho. Kudune kowe iki bela suka apa kepiye kok malah dadi bojone iki? Yo aku arep dadi bojone wong sing wis mateni sedulurku ngono apa piye? Iki jalaran mergone sedulurmu ki do ora setuju karo aku. Mula do tak pateni. Wis nggawe. Ngono lho. Kok sik to? Biar. Gelem ya. Kok malah meneng wae iki lho, maju-maju iki Yo, mati. bocah cilik iki ting drungkul Napa? iki. Napa? Iki rawanan iki. Kowe arep njaluk apa wong ayu? Kok sik to? Aku ki sugih. Iya, aku ngerti nek wis segene omongan pas maju-maju ngapa to? Nek ora maju ora kena. Wah. Ya Yu. Ah iya. Munamu Nek maju kena ya Yu. kena. Iki sik pengalaman. Jane mbane sapa kuwi? Iki jane melu sapa to Jane biyunge melu iki? sapa? Jane time Kowe kira ya biyung ki belani aku ngono to yo. Kok Aku malah melu sing bayar. sing bayar sapa ya? Ya apa iki? Bandung. Piye? Jenenge wong tresna kuwi kudu loro padha senenge. Aku ora tresna karo kowe ora bakal dadi bojomu. Piye ora tresno? Ora. Tresno iki kuwi iso digawe. Lha gawe piye? Yo sithik mboko sithik. Sithik mboko sithik aku ngerti nek jenenge tresna kuwi jalaran Jawa Kulino. Ning aku petok pisan wae karo kowe aku wis ora duwe rasa lho. Engko suwe-suwe duwe. Kan iki petuk pisan. Piye kok adang-adang. Engko sore petuk pindho lah, bengi ping 3. Ya. Atau Yu, Mas- sing kepapat
Kowe kuat apa ben papat? Sing kepapat kowe ngadeni aku iki gawe wedang. Kok Ora. nek bar kuwi terus Ora. Aku ora tresno karo kowe. Ora serius piye iki serius aku terus ngono kuwi. Yuk. Ya wis kono. Rebukno, engko tak kei jalukmu. Ya. Dimaklari. Tak maklarke. Gelemo, Mbak. Ah. Basa sing menjenengan purun mawon. Karo sapa? Kalih Kang Mas. Ya Ban. kowe nek gelem ya kono Pak. Oh nek aku jelas gelem. Kaneng Arep mak. jagat Iki tiga imik sing ana kabele wae iki ben iso koyo raya Masih tak Bandung. rebukno yuk ayu Jawa wis mikir ora Aku ora apa-apa dadi korban. korban kaya nggo apa Kowe ya gathul-athul kok ya. atol-atol lingko sing monyor-monyor sikik wong abrakan kaya ngono Coba elek kok keren. ora aku ya ora elek jane Ya wis. kok nek kepepet aku mendem sik nah lagi gelem ora kowe Dene kurang ajar. gelem ya enggak Gang apa to? Jenenge tresno kuwi ra kena dipaksa ya Ndung Bandung. ora dipaksa piye Kok wong sik ta? Nek aman iki kono aku iki krungu. Rene lho. ya manut aku ning ndi Kono pojok ana. pojok kowe ning ndi Aku nang ngene. oh ora gathuk no nah Mbak kowe nang pawon wae kono gawe wedang ya kena to malangane aku tok galeki wedang. Biyungi kok ya ndang lingguh ayo ngadeg. Ya. Rat. Ya, jane ngomong penak banget ya. ngelakoni aku kuwi gampang Piye ta lek ngladeni carane? gur dilit Ming sedelo kok. Terbu ora loro. Biyung Ora loro kok ya. ora loro to Oh, kene ora loro kok. ora lorone jenenge mustikane nggon aku mosok dikeki karo wong kaya ngene lho ya. dasari nanggobu sono wes dadi garwa mami Durung itu apa-apa wis korban untu kuwi mah. karepmu iki kepiye Ngopo? kudune sing tak lebokke ning untu ra udu mik to Apa? mikmu kuwi ra ora dompuk Iya, iya. kamu Kok sik kok iki ngapa to? kamu ya ya Kok sik ta? Bandung kok nyen ngapa? arep nganu Nganu. ngeloni kowe Kok aku ngono ora. Kok le wong lanang kok ayo melu ra kowe Melu aku melu. oh melu Wis kesukaan melu. ning aku sik ya Ya. kowe engko nomor loro Yo dalane Iya. to turanmu. kaya ngono kowe patrapmu. Gelem kok aku nek turah. aku dijak alus ya ora gelem aku ki Ya. manut lho ning aku. piye to jane Jane yo aku ora tresno karo kowe kok maksa lho. Wong wedok nek dikaya ngono e malah wedi tak andani. lah kepiye men ora wedi piye ya wong ayu Oh. Kok sik nek omongan yo omongan sik aku menggah-menggah tenan lho. Secara halus berarti. lagi pisan kok urung keneng kok menggah-menggah Masa tau iki kaya celeng. jalan berarti nubruk kowe Tubruk, tubruk. heeh Seruduk. Njerong. Diserobot. toko jalan Iya iki. Ya. wis kowe turu ra apa-apa Ya. Lendri Lendri
nek kene kok nyindek kok turu. Biyong. Terus pundi? Aku arep diseronggot Mbak Jing ngono kok malah meneng wae guyu. Sak mau celeng saiki bajing. Bajing melompat-lompat. Nek bajingnya berarti berakot. Ora go nubluk berarti. Untukmu lho. Bantung. Brakoto aku malah pasrah. Mangke mau dicepaki biyongku lho. Gilani nek ngono kuwi. Wis to ladenono to. Aku ki ora seneng karo kowe, kupinge budek apa piye? Wis seneng. Gak. Kowe ora ngerti rasane to. Kok muni ora seneng. Angin apa nek aku sik to. Iki ngapa to dadak? Omong-omongan dasar dadak nyedak ndak ngapa lho. Kayak rembukno to. Nah iki. Lindil lho. Yo caci. Iki suwe-suwe yo. Apik nek mlayu. Tak pateni dhewe. Apik e. Ono baterene lindil. Omong karo kono nek aku ora seneng ngomong. Lho. Bantung. Iya piye yo? Ora gelem Gustiku. Kene mbok ngomong ket mau nek gelem. Kupinge budek. Aja rene to. Bayu muni ngomong gelem ngono kok. Biyong iya kepiye to yo aku muni mah kok lho. Kupingmu koklok. Piye to? Ora gelem. Oh, muni gelem kene. Oh, cenoo, sureken. Gelem ora? Ora aku sing gelem wis karo aku. Oh. Medhon kono ya. Kok sik Heh. urung rampung kok mudun. Gelem ya? Ora lho Bantung, aku wis bola-bali. Sanggonya mangolan. Oh. Bantung, aja ya. Kabeh pelukan. Biyong rene ya biyong. Aku sing Mulo gelem kok. Iki nyolok mripat. ya ben lah tak colok kabeh sisik. Ya untu. Lah kuwi nggo kacamata e. Maju nek arep tak Piye? ketok. Aku tetep atok ketok apane? Manukmu. Iki wis cendake. Entak iki mah. Gonku wis cendak arep diketok. Men malahane entek. Iya, mesake. Biyong. Entek mesake. Memang rasa piye kok kanthi malah berpelukan bareng lho. Ha iki yo gunakake kesempatan tenan ya. Kok nang panggung ora edan. Lumayan iso nggo tombo ngelak. Lah. Ya anggapmu aku penganumu apa piye? Buta. Ora trimo arepan. Terima. Teletabis kuwi. Wong kono yo ngrasake meneng wae seneng kok. Ateno timbang ra ono. Ah, bener. Ya. Ah, iki wis ngrasake. Kok sik to Bandung. Piye? Kowe ngene omongan tekan kono aku iki krungu. Ora sang dadak maju-maju. Wis to ladenono meng 5 menit, punjule 10 menit lho. Gelem ya? Wis genep-genep setengah jam. Kok terus leren bar kuwi lekas meneh. Gak aku nek gur sakmono kira gak. 10 menit yo kokean suwen koyo. Kesuwen ya? Kesuwen. Masa kesuwen. Hah, biasanya pirang menit. Apa? Terus pundi? Ya ngono iki totalitas nek dadi biyong ya ngono kuwi ya. Senadyan ta luwih tuwa ning kudu mundur-mundur ya. Kudu Pinter. Nggih. Pripun tes? Malah Iki aku kudu piye biyong? Iki kan mau Bandung koyo aku terus lho. saene
carane diapusi mawon. Piye carane? Nggih monggo kersa. Dapusi piye aku krungu. Ya wis tok daerah krungu. Oh ya. Oh, bantu ketekok. Lek kok ngapusi piye aku nonake gelem ngono. Ngangge pinyuwunan nika lho. Napa ngoten. Oke. Oke, dak ketoprak kok oke. Kok Jonggrang kok oke. Bandung. Piye Jonggrang? Sawise aku rembukan karo biyungku Prastiwi. Kok sik tok rasa maju-maju. Aku gelem dadi bojomu. Kowe gelem dadi bojoku? Kowe gelem dadi bojoku? Aku kira apa? Yang iki pita yang Ditunggu sike Bandung. Oh iya, celak ras ronto yu. Mas Ronto ya keke dalan ngono. aku gelem dadi bojomu. Neng aku duwe bebono. Bebono? Panjalukmu apa wong? Kok sik barasa maju-maju apa to ya? Panjalukmu apa wong ayu? Gawekno aku candi cacahe 1000 sak jroning sewengi. Bayi? Candi. Kupinge bosok tenan kok. Piro gaweke bayi piro cacah 1000? Yo nek bayi cacah 1000 sak jroning sewengi iki kaya sanggup. Ayo mboko sithik terus. Terus. Piye gaweke apa? Sing cetok ngomong ki sing cetok. Iya. Gaweke candi cacahe 1000. Oh, candi. Candi CANDI. Iya. Krungu aku wis. Sak jroning sewengi. Sadurunge gagat enjang. Yen to aku wis iso gawe candi cacah 1000, ateges siliramu gelem tak nek bojo. Kok sik to iki omoro terus to iki jan. Aku ki menggenahke. Aku gelem dadi bojomu ning gawekno aku candi cacahe 1000 dhisik. Yo, tak saguhi ning aja. Kowe aja ngombe ya. Aja ngapusi barang aku. Aku ora bakal ngapusi yen kowe ta iso gawekne aku candi cacahe 1000. Yo, yen ngono kita siap-siap gawe candi iki apa ya? Ya. Iki satu pirang. Aja go bali lho, Ben. Ora yu. Ilustrasine yo. Piye? Iki kok ketoke si Bandung kok kaya arep disido dadi gaweke candi cacahe 1000. Piye carane awak dhewe ben iki tetep kaya jago kluruk ben kaya tetep esuk. Nggih, monggo tetep ana saiki kowe nabuhaken banget karo jagone bendra ora ya ya. Jogran. Wes, aku saiki kari nagih janjimu wong ayu. Janji piye? Kowe mau njaluk kon gaweke candi cacah 1000 to. Iya, kok sik to. Kok sike aja tangane aja grayangan. Iki ngene iki yo, ngene iki. Piye? Nah, ngene iki sik. Nah, ngene iki. Kok malah karo aku akhirnya. Rada kegedean sithik lah apa-apa. Bandung. Piye? Aku durung percaya yen candi urung tak eteng. Urung percaya. Aku urung percaya nek candi sing mbok gawe kuwi. Iki wis tak gawe cacahe 1000, Pak. Aku ora percaya. Ora percaya. Enggak. Terus Biyong. Dietong biyong. Nggih, Gusti Putri. sik iki hitungane ora bener. Piye to? Iso ngitung ora? Iso wae aku Oh, iya. sekolah ya piye. Wis. Kelas piro? 300. Sing pojok kono kae lho ya. 600. 300. 900. Ya wis, 50. 950. 49. Kokan jiro lupa. Tuh 49 ya. Ken. Kok Ken. Nduk. Bandung, Lautan Nabi. Naming setunggal ewu kurang setunggal. Berarti kurang siji. Ping Kurang 950
Nggih, tenan lho ya kowe ora gawe lho ya. Monggo mang hitung malih. Bandung. Piye wong ae? Kuwi jumlahe candi. Piye? Jumlahe candi piye wong ayu? Tangane jalongan nugel-nugel. Piye? Cacahe ana piro? Tangane gratil. Gratil. Awang seneng ki ya bebas to. Aku dadi lali hitungane piro? Cacahe ora ana 1000, gur ana 999. Ateges kowe ora iso gawe candi cacahe 1000. Jek kurang siji Bandung. Kurang siji. Kurang siji wae ora trimo. ora aku njaluke 1000. Gur kowe yang siji lho. Oh, Kon gawe bayine sapa? yo. Aku sik tok. Aku ora sagut dadi bojomu, ora iso. Gur kurang siji wae kowe ora gelem Ora sih. adene aku. Jenenge duit nek kurang 100 kuwi ya tetep ora genep. Padha karo hitungan candi nek kurang siji ya kuwi hitungane ora genep. Wis, kuwi wis. Kowe berarti tetep ora gelem dadi bojoku. Ora sudi? Tenan kuwi. Ora sudi? Ora gelem tenan. Ora. Meng kurang siji ora gelem ngadeni aku. Ora. Heh? Ora. Yen ngono jonggrang. Sing siji genepe kowe. Gusti. Waduh, aku kudune sisan. Kowe ya sisan. Mok. Moh. Oh, kok ora dadi candi kowe. Gusti ku dadi. Wah, apa iki? Berarti kiyaine ampuh kowe. Gusti. Atas kabeh coba tumokan ki nak atas. Delok. Malah ditawake. Bubar gak wis. Lah nganggo Bubar. nganggo dijunjung barang. Bubar wis rampung dipemek karo solikin. Senengan solikin. Yo. Bayaran. Wis. Bayaran. Bayaran dari produser. Kula mban nih Pak, abot nih. Abot. Matur sembah nuwun Mlayu nggih, matur. Nyuwun lagu jonggrang nggih. Siap. Kula MC. MC-ne kon ngapake? Menika nyuwun lagu jonggrang duet kalian sinten? Yo kali sin Mbak Riza. Oh cowok. Cowoke? Cowok. Monggo. Aku kula tak lingguh rin. Napa niki? Ini kan lagu jonggrang duet yang laki-laki sama perempuan. Yang laki-laki Pak Gino, Pak Gino Pak ya Gino? bisa Pak Gino. Ayo, Sama Pak Gino. siapa? Sama siapa sama duetnya? Mbak Oriza ya belum naik ya. Mas Mbak Orisa, Mbak Ika belum. Oh ya Mbak Ika sama Mbak Oriza ya. Oh Mbak Ika ya. Niki genten pemundutan mulai niki. Napa Mas? Kedap. Ndi mau? Se. Nah. Sugeng dalu Bu Limbu. Badhe request lagu Mawar Kuning saking kula ketua napa niki? Sekber. Nah, PMVBI Jawa Tengah. Semoga PKWL semakin jaya dan berkembang. Amin. Nggih, Mawar Kuning. Nggih, niki Roro Jonggrang Rumiyin nggih. Nggih, Kalian Jonggrang Pak Rumiyin. Gino, kalian Bu Ika. Pripun, Pak? Monggo Nggih. nyekar sarengan kesange gumya. Siap. Nggih. Roro Jonggrang nggih, Pak. Nggih. Oh, Saya duduk ya, Pak ya. Ya. silakan. Oh, ya. Tak Mbak Ika, kasihan. Silakan. Sake. Soalnya Seniawati 10 iku Duroto. Nggih. Saking pundi Mas Wahyu? Celuk. Oh nggih. Roro Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora mau kalian aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita goyongan.
ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat, ora ngerti Bandung lanange jagat. Putra ratu Bangging Prabu Damarmaya, aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang kulit manggel mau manuta. Iya Bandung aku duwe bebana, sandi semo sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwun takon asik. Pancen kowe ayu tenang, yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan, mula kowe dadi wanita golongan. Saka Bandung kowe aja kumalungkung, barang iki kanggo kudu renggang. Bela mati kang Mas Prabu Kumbara, kang wis labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat, ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Bangging Prabu Damarmaya, aku duwe aji sakti Pandawasa. Ora jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya Bandung aku duwe bebana, janji semo sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Inggih sampun menika pambentutan saking Bapak. Bapak sinten? Pak Suroso. Nggih. Nggih Kang. Kagungan menika griya. Malih menapa Ati lanjut mboten? niku apa kangening ati sekalian. Oh, langsung kangening ati. Kanca-kanca isih kelingan ta? Kelingan ta? Aku sing lali. Rasane bawani lang. Buka. Oh, langsung teng lagu nggih. Nggih. Kangening ati. Sik Mas, tak buka Mas. Ya pada yang punya TikTok iso orang ini ra. Langening ati. Sing apa ya? Duet. Nggih, monggo Pak. Buka celuk malih mawon. Monggo. Sekitar ya. Oh ya. Ini juga lagi browsing. Langening ati. Langen. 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 Ini Pak. Langening ati. Aduh. Apa Mas Gading? Pripun? Napa? Mboten. Oh, nggih. Ya. Ya. Pun.
Yo, monggo. Sawindu Goyang lagi. Terima kasih. Sawer terus yo. Masuk. sawindu lawase kowe lunga pamit karo aku aduh wong ayu pepujanganku ati susah mong kangen seliramu wangi tak anti-anti tapi susah nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambani sampun kali lelagon Mas Gading, Mas Gadang sudah. Matur nuwun. Iki. Pak. Wis, yo. Yo ngopo? Iki jane isih ana pamundutan. Ayo, terus Ning gandeng wektune iki wis apa? ngangsek. Nah, Wis, iki lakone isih lakone isih dawa engko dibaceti goro-goro. Iya, Pak. Ngono ya apik. Ya, yo. Sik. Enjing bidal kumuruh saking jroning raja angkung ingkang palakaswa prabusananira lir surya dalira